Kerjasama yang bagus terjalin untuk malam ini. Turonggo Patupa Putro yang bekerja sama dengan Cahaya Rental Audio and Lighting, kemudian pemerintah desa Gedang Sewu, Ali Bosom, dan juga perusahaan rokok BKT Dosan Koko Angrakin Toto Sesajin Kanggo Sronom Geniro Asong Pepujom Ame Minto Nugro Sakik Yang Witi Kina Bulno Geniro Dati Panyongko Winan tuwa berkabasuki wono kang becek ketitik kang ola bakal ketara sesantim rayu Patupa Putra tetep jaya rep sirep sidem permanep sigro jumangkah pagelaran jumangkah kang iblat sekawan gangsal pancer kang dipun panggeni suku gedrogan batara kaping 3 wasu mawis tolak balai sengkala dosang popo angrake tata sesaji kanggo sronom ngenira asung pepuja ama minta nugra saking yang witi kina bulno goniro dati panyongko winantua berkabasuki wono kang becek ketitik kang ola bakal ketara sesanti rayu Patupa Putra tetep jaya sinar kanang gelar kuku sing dupa kang kumelun sumendhaling atariksa memuji mereng kang maha kuwasa wasu mawis tulah balae sengkala dosang kyai yang rakit toto sesaji kanggo srana ngira langsung pepuja ama minta nugra saking yang witi kinabulno ngira langsung panjongko kinabulno
Riwono kang becek katitik kang ala bakal ketara sesanti rayu patuk maputer sesejoyo ungkapan terima kasih untuk yang ikut mendukung kebersamaan tampilan kami malam ini. Ada Ben Channel, kemudian ada Seragam Jaya, ada Toko Ani Elektro, serta ada Warko Patupa, Warung Pak Giono. Kanggo Slono Gonira Sumpah Pucu meminta nubro saking yang wici kina purno geniro asyong panjong po kina purno perkebasu biwono kang pecek ketitik kang ola bakal ketoro sesentira patuk putra tetap jaya a-o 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 ayo lah ya ngelan nanggo wo syukawis tulah balaing sengkolo dosang kiai yang rakita ta sesaji kanggo srana ngemira sung pepuja hama minta nugraha saking yang widi kinapuna ngemira tarpit manjoko pinantuwa berkah basuki yuwono kang becek ketitik kang olop bakal ketoro sesanti rahayu patupa putra tetap joyo yo hahaha. Yeah. Wah, sir.